Ora iso dalang saiki kon wingit kon wibawa ngono lho gak iso. Minimal dalange wingit medun saka mobil kok mosok enek dalang kok numpak pickup kon wingit kondi lho. Dalang iku kudu wibawa Mas. Dalang kok kula nggih wibawa kok wibawa apa dalang kok iso katokan cendhek terus. Sendalan dalang rapat kajen ngono. Sing marai rapat kajen angger krungu dimuki panjer. Lah dalah kuwi lho. Tobat tenan. Jur moro dalan ngantek limit. Pepet terus. Lah yo iki yo kae. Wakeh cacah iki nyabut. Sing marai ra iso wibawa inggih niku lho. Nggih. Ane panjenengan dalang nom, kanca-kanca pengrawit nom, dalang-dalang nom muda sing hebat luar biasa. Kula napa menika namung nderek memuji nderek ndedonga mugi-mugi panjenengan sebagai generasi nyan saestu njaga lestari ning budaya utamane budaya Jawa dan luar biasa apresiasi untuk Mas Minper malam hari ini. Hebat jos. Kanca-kanca kata sing rawuh. Oh, nggih. Sinten? Tahun ngarep lak sampun Mas Agung, nggih. Tahun mriki. Mas Agung. Niki sampean. Nggih. Tahun ngajeng sampun dipun rapetaken bengke Pak Alek. Oh, oke. Terus mengke terus teng Kedunggaler daerah pundi Begal kan enten Ngadran. Bersih desa. Mungkin nyuwun tulung awan awakmu ya paling aku bengi ben agung ae. Dek kon mucuki kon mucuki. Kan urung patek iso to Dek. Wayangane kan gak apik dadi. Iya. Kon mucuki awan ae ben karo sinau. Pak Alek iki ben karo sinau. Ngono iki diwaca to Pak Alek rada anu dadi dinaskah. Mas Ganden piye sampean semak. Yo. Dosa kula Pak yakin. Nah anu ya namane oleh job awan kekno Pak Alek lulusan. Yo. Kanca-kanca komplit wonten Mas Gujes, wonten Mas Moro Santo, wonten Mbah Bob, wonten alah kuatah sanget ugi setunggal mboten saged nyebataken iki yo sindene ya dimanfaatne kenalan. Anu Pak Do, iki kula nyuwun motivasi kagem rencang-rencang Satrio Wasis. Agem ben semangat ngoten niku, pripun? Alah ben semangat iki pokoke angger tanggapan ngono. Angger tanggapan semangat. Terus siji meneh Mas. Pripun? Engko ae engko tak SMS. Cek kenalan cek karo Siden. Nggih. Sapa Nduk? Ya, di Jepang, Nduk. Sapa Nduk? Sampean Nduk. Ya, nami kula Sela. Sela? Nggih. Saking pundi? Saking Paron. Paron. Sik sekolah? Tasik. Kang pundi? Sekolah. Jogorogo. Oh. Ya. SMP apa SMA? SMA. SMA Jogorogo? Nggih. Muridnya Dwi Cewendi kae. Nggih. Oh alah. Gede dhuwur ya Dwi. Sak wong awak tok niku. Nggih, sebelahipun Mbak Sinten. Kula Reva, Pak. Reva saking Gunung Kendil. Oh, Gunung Kendil. Oh, anake Kang Min toh. Kang Sukimin. Nggih. Kang Sukimin sing sakit tren ning Kalimantan. Ya Pak, kok pangling. Niko hijrah Pak kalah main. Oh, mokso. War-warane Pak Alek malah. Kalah main wae dadak ning Kalimantan nyapo Kalimantan. Tak golekno tempat sing apik kanggo semedi. Pundi Pak? Pengen ro? Nggih. Sambilanang. Sambilanang ngene, sip pokoke. Nggo nomor banu ngene tuntas. Niku sobone sinten Pak? Enek lah, enek. Lagi sitae sapa iki sitae? Nah, iki. Asmanipun. Nggih, kula Pita. Pita saking Parang Magetan. Parang Magetan. Oh, iki to, Iki lho, Pak. Iki sing direbutne Penangsang karo Hadi Wijaya. Nggih. Oh, alah sing direbutne Penangsang karo Hadi Wijaya dipisah karo Sunan Kudus. Iki tok. Saiki Penangsang wis gelem nyaron. Pun dembung sakniki. Hebat. Yo pantes nek dadi rebutan tanah ya kaya ngene kok iso. Dasare yo manis. Pinter.